aku duwe. Duwe. Isu-isu adem penake ngapa ya? Ora, aku roh. Iya, makan. Yuk. Yuk. Ayo. Terus ini kaget kowe gawe gini. Tak jalan jago. Wes ana jembute mateng iki. Wah, jan jemuk. Pak. Majikan. Wah, tuh coklat iki. Senane iki lho. Wes. Ayo sini. Woi, tak woi. Tok. Entok iki. Kontane ket mau. Angel ngawur. Ah, gua kalah. Aja goblok dibakar. Jagongna mbok pek. Lah wis ana jembute. Ya wis tuwa to. Alah. Lah piye apa dibakar? Delakan rek wae. Iki lho, enak. Bah. Pon. Olah kan mangan jagonge sapa? Ngarani lah. Heh, kan mangan jagonge sapa?